Sawata aku Ya Indri kok kayak orang kerasa ngising. hei saya kok ngambut teko ngene Cara keceret ya Mas. lho nganti coplok kabeh Kegedean susu lho Mas. Ora aku jujur. Kegedean iki. Arep ya? ya ora apa-apa lho kuwi termasuk kanggo kesehatan Arep lambine ngono lho. gak apa-apa Aku ra beanan lho Mas tapi iki. kembang wangi loro kembang telon pitu kembang kantil 10 iso golekne apa ora Nggak iso gak iso lho Mbak nek ora iso Parmin kandhani aku kon gawani dhuwit tak tukokno Dan luar biasa mas, Luar biasa hebat banget ditimbali Bapak Parmin. Matur sembah nuwun Pak Parmin kalian Ibu Ibu Suminah Sumringah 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 nggih Pak Iki Suminah Suminah iki acarane tasyakuran Angge. ruwatan Ruwatan. kalau sampun paripurna niki cetha nek Bapak Parmin niku pengen sehat seger waras mlane Kang Putra dipun ruwat Putra. buat kabeh sengkala kedana kedini ngono iya Wong Jawa iki ngono. wong Jawa iki ngono ki apa nek sing dipilih pagelaran wayang kanthi jalan Ki Eko Kondo Prisdianto saking Tulungagung Kawimbuan dagelan kondang saka Blora. Matur sembah Mbah pun ngoten Lho awakmu ki tak unggahke. Unggah no piye Eko kono wis dilokne wae. Piye? Dagelan cilik-cilik. Aku jane wis droki ame munggah ndrodok aku. Oh iya. napa melih saged sowan wonten Ponorogo Bumi Reok Kota Santri Lho. Oh kok ngerti to, Le? alhamdulillah Google kok Pak Yo pengalaman. Oke, pengalaman Pak. soalnya mriki kondange Pondok Gontor gitu. Cuma kula gumun perjalanan mulai mlebet Ponorogo ngantos mriki kula pados masjid mubeng-mubeng kok mboten enten to, Pak. Lho. Saiki Kuwi Masjid Murad Marid langgar bubar ki daerah kene lho, Mas. paham. Marid ki tegese akeh ngono. Nah, tapi mboten sesuai dengan julukan kotanya, kota santri. Bener. Nah, kula golek masjid mubeng-mubeng ora ono. Pak. Lah mau ngerti lho. Iki kowe arep salat teko kene. Iya. Arep salat. Oh iya, aku kan anak langgar butuh masjid. Maya raimu kaya padasan. Ora, sing kok ngene golek masjid daerah iki ngono piye? Loh, saya muni gak enek sinten. Lah mau muni piye? Lah jare kowe golek masjid mubeng-mubeng kono kuwi ayo masjid iki mau. Nah, kuwi lho tengok-tengok. Loh, piye to? Aku golek sing mubeng-mubeng ora ono. Lah nek masjid mubeng-mubeng terus bodrek sepiro? Ngawur wae sampean iki wis Golek masjid mubeng-mubeng ora enak. Mboten enten, entene sing tengok-tengok. Iya, wis Aku yo gumun nek sekaya masjid tok madhep ngetan kabeh. Upane yo kiblate ning kono. Ning kono. Etan kulon lor kidul kuwi kiblate awak dhewe. Iki lho sambung rapete karo tasakuran. Nggih. Buatan ki senajan sampeyan iki diarani apa cilik-cilik utawa sing nom-noman, gunakanlah kedewasaan dalam hal berbicara. Matur sembah nuwun. Nome umur ora ndadekke pengaruh kita mengenyam marang kadewasaan yang pikir. Saestu mantange Bu Limbo, Pak Eko, kula saestu matur sembah nuwun, salam hormat kula kagem sedaya warga masyarakat ingkang wonten laladan Nongkodono. Nokodono. Nongkodono Kauman nggih, Ponorogo matur sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngono wong santri ki salam diutamakan. Oh iya salam.
Sing ape unggah-ungguh tata krama nek niate salam rono ngadepe ya dipasne rono. Iya ya. Rono maju sithik. Pidato. Perkara iki disyuting di live streaming ra ngoten to. Iya no. Pidato. Kulo ae ya, Dik, ya. Kulo ae. Nek perkara salam nih, piantun mriki wis ngerti wong aku 3 tahun ning Pondok Gontor lho, Mas. Lho. Ngaji. Bakul jajan. Jajan. Yo ngaji. Wong kula niku guru ngaji nek teng griya, Pak. Lho, sampeyan iso apa tentang ngaji? Loh, tapi khusus ikrok siji. Lah iso siji piye? Belajar batak niku to. Oh. Sak niku nggih penting lho, sakniki maca Al-Qur'an nek mboten paham alif batak nggih anu. Oh, mboten betul, saged. Apa lek ngono kuwi? Masalah Al-Qur'an. Huruf hijaiyah ngerti. Yo Alif batak enek piro? 29 gitu. Akeh men to. 29 Dah lah ngono kok jare weton pondok layat teko ikro siji ora paham urung detail. jare Pak Yai ku 29 wis Huruf hijaiyah hafal. 29 wis termasuk lah. Allah lah. Cangkem wong mau bekecot. Huruf hijaiyah hafal. Apa? Alif batak enek piro? 29. Akeh men. Kok iso telu lho, 29 Dik. Apa ae jajan? Alif batak sak jim Sing takok sak karo jim sapa? Tapi takok apa? Alif batak lho telu. Jangan nggo sak. Ora nggo sak ini lho Pak. Dulur anggere gelem rukun yo niki. Lho, kula Cek kok ora nggo sak ku mbok adahi apa? hurufe wi lho hurufe. Ya, hurufe. Ono aku mung takok alif batak. Ono lho. Lha to, lek gandul apa? Sampeyan gandul to? Nggih kula gandul. Irung cangkem sesuai. Lek awakmu aja miring ya. Kok timbangi cangkemmu timbang irungmu. Kula jane mancung, Pak. Lah Nek lambene kedawan. Ya kok ngono. Tapi nyuwun sewu mboten sombong. Kula riyen umpama gelem no dadi mantune Bupati Blora. lho. Tapi kula tolak. Mboten Tak. sombong. Lah piye anake lanang kok. Iki barep opo ya dulurku lanang. Iya. Ini kan dulur to Pak Andene. Tunggal bapak dhewe ibu. Dadine dulur asu. Apa kuwi? Dulur asu. Kok iso asu? Tunggal bapak dhewe ibu menika dulur asu. Istilahe ngoten. Kula dulure Hmm. nek asune. Dadi awake kudu rukun ket ke omah mboten purun rukun to, Pak. Budale bareng Lah, geger ning mobil udur-uduran. sebabe. Perkara winginane untuk tanggapan derek sampeyan nyelengi tumbaske sapi. Untuk sapi babon siji. Diopeni wong loro. Bagiane wis dipilih kon milih ngarep kok mburi sendinane kowe milih ndi? Aku meleh ngarep. Milih ngarep. Nah, delalah sapine menika meteng lahiran, Pak. Kula kan bagian mburi. Metu pegete. Peget bagianku. Lah kok iso dioyok geger njaluk bagian paronan. Lho ora iso to, Pak nggih. Metune mergo kok mburi. Mburi bagiane sapa? Lah Kak, bagianmu. Lah iya kowe milih ndi? Aku meleh ngarep. Yo enten ono kowe nek pedet metu cangkem. Geger sak mobil perkara Lah kula sing ngeretne lho, Pak. Aku sing makani bendina tak makani nganti ngiler-ngiler. Lah ya kuwi kudu trimo kowe bagiane ngarep sing mburi aku masuk klepetan to hasilnya pedet. Kulo sak masuk-masuk angine sapi ora ngira mutah-mutah metu pedete. Mulane kuwi aja geger-gegere, Pak. Niki rencana, Pak. Gegere kula sapi didol ae. Tukok ning sawah. Doleh sapi Iki mumpung petuk karo bos semangka. Pak Parmin. Pak Parmin bos semangka hebat ning gone daerah Nongkodono. Masa? Iya, iki Pak Dek sawah kok digarap wong loro. Piye, cara kono masuk ora? Pertanyaan kene lho, nganti 3 kali nggih Pak. Luar biasa. Mboten enten napa nggih mriki nggih. Parine saya sedaya nggih. Amin. Lah tapi nek nganti mbok econe sawah aku sing rugi lho, Mas. Aku wis meneliti sapi lho. Lho, piye? Lah sampean ngerti kenapa sapi ku kok ngiler terus? Ya mergo kakek, angger gayung kok mesti metu ilere. ya mergo kakek dipakani. Salah. Tenangan Pak ya. Yo mergo kejejeran karo panganan ki mah dadi ndak antus ngiler. Mboten. Lah ya apa? Sebabnya apa sapi kok ngiler wae? Sebabnya ora iso ngidu. Ya lah, yo lek iso itu yo ngidoli raimu. Ayo pegel lah wong sapi kok mau ngiler mergo ora iso ngidu. Kowe iki lho ngono ya takokne ra logika. Kowe paham sapi? Paham? Nek sapi madheng kulon butute ning ndi? Ning etan. Nek sapi madheng ngidul. Ya ning ngelor. Nah, ra iso. Ya ning ngelor.
Kudu. Kok nek ning kulon buntute ning ngetan. Lah nek sapi madem idul Buntute ning ngelor. ora iso. Lah piye? Panggah ning etan. Lah kok iso? Lah mau mlengok tok. Sik ngomong-ngomong perkara sapi. Sapi iki lek sampean penemu sikile piro? Sekawan. Papat. Papat. Iki wong mendho iki ya ning kene iki. Sapi iki papat, Pak. Lek kewan kaya manuk nika sikile loro ya, Dik. Oh nek Sapi iki sikile 8. kok saged. Lho, saiki saka ngiringan piro kabeh? Loro. Ah, saka mburi. Loro. Ah, saka ngiringan sisih. Loro. Ah, saka ngarep Loro. loro ping 4 piro? 8. Lah iya 8. Kita pae pinter pelajaran mata-matam. Matematika. Ra trimo genten bedhek ana. Tak bedhek. Apa? Kok akeh mesing mesti sapi siji sikile piro? Papat. Papat. Nek sapi ning kandang enek lanang wedok loro sikile piro? Enek piro Pak Eko? Lah iya 8 no. Wong kira sapine loro lanang wedok nek kandang. Ya 8 Mas, loro. Lanang wedok. Padha kutloke. Lho, Wong ning kandang lanang wedok kok lah iya 8. 6, Pak. Lah kok iso 6? Sikile kawin. Seluruh numpak. Iya. Wong iki Nggih sing loro numpak. Kowe apa pri tanggapan suwe kok kober mendelok sapi kawin. Wala awake iki patut bersyukur alhamdulillah matur sembah nuwun kalian warga masyarakat ingkang wonten mriki saha khususipun Pak Parmin kalian Ibu ingkang sampun nimbali sak kanca. Gumun Pak, duit semongkoe saged ndamel acara kados ngeten iki. diaturi kok TKT gede, Mas. Di pas-pasne sindene wonten pinten menika cacah? 9. 9 menika umpama dijawane semangka. Kok iso semongko? Sama semangka. Mulane bodine ya kaya semangka, semangka. Nek saestu niki tenang. Apa-apa ki nek niat Mas. Aja meneh kok Pak Parmin yo. Iya. Tangga kuwi nandur semongko meng saadah. Niku saged dingge umroh lho Pak. Semongko saadah iki ya. Nggih, niku ditandur teng sawah. Dipanen niku kena nggih modal umroh. Wih, piye carane? Apa bibitnya gede-gede? Lho ora ya didol sak sawahe to. Mesti langsung saged budal. Kuwi jenenge ora adol semangka, adol sawah yo unyu. Tapi kan iso umroh. Umroh yo kleru kata-katamu kok iso mbleset karo mangsa. Iki lho, Pak, masalah tasah kurang karo ruwatan iki lek saka penemu piye? Biasa niku lho. Kejawen ya. Biasa Umpamane, pamana Pak? ya umpamane tasakuran iki piye mujudake sujud syukur. Ya. Nek saged mboten usah ngoten niku sedekah aja. Lho, Piye to? Awak dhewe wajib menyukuri. Sing dicukur sapa gawe gundul kabeh. Kok mencukuri. Maksud mensyukuri. mensyukuri rahmat saking Allah. Eling bahwa bondo dunya iki titipan. Titipan lho. Oh, dadi awake dhewe kudu iso membagikan kepada orang yang lain. Poine teng mriki. Nek bondo donya niku titipan, sing titip sinten? Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sing dititipi Umate menungso. menungso. Lah nek bondo donya niki cetha titipan, kok dindum-mendumke. Lah nek sak wayah-wayah sing titip takok jawab piye? Ayo. Umpama jenengan teng kene parkiran titip sepeda motor dijaluk balik mboten? Jadi jaluk balik no. Umpama titip bojo ning gone maratuwa dijaluk balik Jadi jaluk balik no. Umpama kok bojomu ki diteriterno tanggane maratuwamu seneng sampean. Apa to, Pak? Seno, lah kayak dawuh para kiai bunyai kan bondo ki titipan. 100% dari Allah, 2,5% itu adalah milik hak orang lain. Fakir miskin. Ngono lho, Dek. Lah kene iku lak titipan. Lah kok sampean ndum-ndumke nek sak wayah-wayah sing titip takon terus piye? Sampean lho, piye? Lah kelek kudune piye nek dijaluk saka awakmu? Lho kudune dienggo dhewe. Lho kuwi jenenge murka no egois no. Ngene iki sing pelit-pelit mesti ngene. Wah bener ya omongane gadus bener. Kowe hati-hati, omong-omongnya hati-hati. Iki tahun 2025. 2025 iki angkane piro? Loro 0 loro 5. Nek dijumlah Songo kuwi sangat ki wis wayah. Wong nandur ki bakal ngunduh. Kowe omong sama hati-hati kok nek ditagih karo Gusti Allah karma balike tak omongi. Lah terus nyapa? Wong nandur ki ngunduh, Dik. Hati-hati kowe nek omong. Ora kabeh lah nek dicolongi wong piye. Tapi kan wong utang ki mesti balekne. Lah nek wonge minggat. Jane piye to? Ini lho, kowe ngomong
gawe kuwi mesti nganggo. Apa nek gawe iki dienggo? Mesti wong sapa gawe mesti nganggo. Ah penjahit ki nggih klambi kok didol. Piye to omong niki pripun to Pak? Kok sekali terus to Man? Kok dadas saya awake dhewe manut omonganmu. Wong iki piye kudune piye wong iki? Biasa mawon. Aduh. Biasa mawon. Ngene lho Dik, menungso ning alam donya. Kowe najan to ning kene iki bocah-bocah ning dhuwur panggung. Sing nonton iki intelektual tinggi ta Tapi aku gumun. Apa? Rata-rata menungso urip teng alam donya niku lak padha rebut-rebutan pengen mlebu swarga. Iya lho. Jane ora mlebu ora apa-apa, Pak. Lho. Sik dikepung ya. Kowe ora mlebu piye maksudnya piye? Hati-hati Kowe siji ngomongin agama, loro ngomongin negara nganti-nganti lho. Lah iki Lek wong rebutan mlebu munggah swarga terus ora usah mlebu ndak apa-apa maksudmu piye? Lho, ning teras malah iso jagongan lho. Ora mlebu ora apa-apa nek aku. Ora kok kuwi. kowe apa ora tau ngaji piye? Lho, ya kulino aku guru ngaji krok siji. Mulane kowe ngerti yo swarga ki penak. Ning jero ki kasur babut kari nggoni widodari sing jagongi. Apa panyuwun dituruti? Paham ora? Lah tapi aku doyan nudut iki. Lha terus hubungane ning swarga apa sabdamu dadi, Dik? Lah tapi apa enek gendine? Lah terus kowe piye? Swarga karo neraka mau pilih ndi? Kandhane aku milih ning teras ae kok iso jagongan. Lah nek kudu duduk sewaya-waya, Kan karek nyunyuk ya. nek di karep nyanu tekan mau lebu neraka lho. Ora sembrono. Ora kaya ngono ya. Ora ngono. Lah sembrono aja ngawur Nggih, sing baku niki Pak Parmen luar biasa. Nah, sedekah sing paling bermanfaat nggih bengi niki. Nah. Mergo nek wujude pagelaran iki dirupiahne, didumne dhuwit niku paling mentok seminggu sesasi pun telas. Tapi nek diwujudke pagelaran ngeten iki iso gawe senenge atine wong akeh niku napa manfaatnya seumur hidup, Pak. Sapa wonge sing gawe senenge wong akeh, Mas? Insyaallah ning kono bakal kawimbuan. Wujude ganjaran pahala turut diangkat derajat martabate. Maso, iki aku seneng dereke Pak Eko iki pasti ada kata-kata mutiara sing iso tak go mulai tak go pelajaran hidup. Kaya awakmu lek membangun rumah tangga piye ben ampe bojomu ki tresno karo awakmu. Wis di bojo rong. Sampun. Bojomu lanang. Lanang. Wedok. Uang. Uang. Oh. Putramu anakmu sira? Kalih, Pak. Pancen bojo ki bojo sing sip. Ngerti tugasnya wong wedok 3M. Oh, duh. Siji, Masak, loro, manak, telu, manak. Loh, kok manake kok loro? 3M iki gak ngono. Lah piye? Macak, masak, mana? Alah kalau bojoku jarang macak ya monak manak. Sing penting iki manak. Ya sing kleru kowe, kudune bojo iki dilokno program pemerintah sing jenenge KB. Wis, Keluarga berencana. wis, Mas. Lah kok iso meteng neh? Anane metengne yo mergo kabeh kuwi. Ngaku KB apa? Pil. Pelak yo anggere diombe pas sing putih kae yo ora meteng to, Dik. Lho nyatane meteng. Kok iso lho? Lah piye pile lagi tok gulu, kathoke wis tok dengkol. Meteng neh. Jadi pilih lagi dulu wis kelaran ya. Nggih. Tapi ning kono bojoku terus tak teliti mergo sering meteng kuwi, Mas. Lho piye? Sampan lho wong meteng iki sing gedhe apane, Pak? Ayo metenge no. Kuno. Loh, wong mestang sing gede ya mesti metenge to, Mas? Iku wis kuno. Oh. Anu, aku melok jawab. Ayo nek kowe ro. Ngeten, Pak. Nek metenge kleru. Oh. Berarti bokonge. Ya ora, ora sowe kok. Dudu salah. Salah. Lah nek wong meteng sing gede apane? Kathoke. Iso Oh kan. iya, ada wong meteng iki nggone kathok lagi gak kaya permen sundur. Ya ora. Wong meteng sing gedhe kathoke. Celonane jero mesti gede, Mas. Gede ben klebu bluk. Iki omongan ora nek manfaat-manfaate blas. Menungso urip iki sing disawaki saka awake, ajining awak iki saka tumindak. Ajining raga iki saka busana, ajining diri iki saka lati. Ngomong saomong iki hati-hati kok anggere mblenyeh ae kowe iki. Wedhus ora klamben yo payu kok. Jadi sering kali, Pak. Iki kata-kata falsafah Jawa lho, kowe aja ngawur. Para leluhur sing nyipta. Iya. Ajine diri kok lati, ajine awak kok tumindak, ajine raga busana kuwi wis mesti. Lah wedhus kira klamben kok malah regane larang. Lah nek kowe klamben dadi dagelan kok tingang.
Iya karena manajemenmu kok itu. Ini lho, tak luruskan nyon sewu. Aja pajakno ya, Dik. Piye? Gusti Allah nyiptakno ning gone alam donya iki ana menungso, ana kewan, ya enek tumbuh-tumbuhan. Enek negatif, positif dan juga progresif. Itu beda-beda. Ngono lho, menungso karo kewan ki aja pajakno. Alah ya padha ciptane Gusti Allah. Beda. Bedane manggon ngendi? Nyon sewu niki, kaya modele nyari kali. Tak kei fakta ya, kowe ngerti iwak? Ero. Iwake ning jero banyu sedina suwengi meh sak uripe. Kuwi ora tau enek jenenge iwak terus kerokan masuk angin. Tapi nek wong jajal kungkum suwengi ae lho, mesti ngeroki. Beda apa ora? Lah kowe ndelok engko iwak. Piye kok sebetane? Kowe ero kelinci. Ero. Kelinci kae mangane apa? Wortel. Oh, nyatane kelinci mangan wortel ya ora tau lara mata. Kowe tumon kelinci tuku kacamata. Lah terus apa kok sama pajakno karo wong? Lah nyatane kowe mara ning gone Pak Dokter nek penglihatanmu pengen tetep sehat, kowe kongkon mangan apa? Wortel. Mergo mengandung vitamin A. Ya apa ora? Kaya padha karo kelinci. Iya berarti Padha, Pak. api ya penemune Mas. Beda ya Dek kewan karo menungso iki. Padha. Iki tak dikono pol-polan ya ben ora mau bantahne. Kowe ngerti kewan sing paling raja hutan iki jenenge apa? Tarsan. Hewan. Oh itu Tarsan. Harimau. Harimau itu hewan pemakan apa? Daging. Kuwi mangan daging tak pirang-pirang ora piye-piye. Ora kolesterol. Nek wong mau pakani daging, nek wis umure kliwat 40 iso asam urat, kolesterol, stroke iso malah. Bedane ning kono mulane mangan sak mangan hati-hati. Jadi harimau ki mangan daging Ndak tahu kena asam urat. Ora enek, Cek melayu banget. Asam urat ndak enak. piye to Pak? Justru niku kolesterol tinggi, asam urat tinggi. Macan nih. Lah nyatane nek mlaku nganti brangkangan lho, Pak. Jangan to kene asam uratnya normal, mlakune ya ngowe. Ya, Oh ini terus mantap raimu. Ayo terus ya Mas. Bulan karo nembang-nembang. siap. Dalam hal dalu menika tasakuran, dijekan ditanjaki bulan ada di Maranggono. Nah kalau motor malah tetep ora dibantai Pak, pegel aku. Soalnya iki saniki kata prinsip iki angel lho, Pak. Iya to. Jare wong tua akeh duit tidak menjamin tentreming ati. Itu betul logika itu. Terus aku yo mikir to, Pak. Apa? Wong sing duwe akeh ora tentrem dan wong sing ra duwe duit blas. Ya aja khawatir loh. Manungsa urip wis dibantu karo pemerintah. Udah ada yang namanya rekening KPH. Bank Merah Putih ya wis diciptakno gedung-gedung gede iki dikon mek utang ora apa-apa, sing penting nyaur. Tanggung jawab. Lah nek ra duwe, Randu ya semoyo. lah nek ditakeh terus. Ya bangetan sing dadi bange. Lah kok ngono? Lha wis ra duwe kono sing diakeh kok jek nagih ra isin. Anane mek utang mergo butuh duit kok. Lah mulane kuwi ayo Ada diwang, cuma Iwang no. Makirin. Apa? Sing iki tepe coplok sik ben dipenanan sik. Wes. Jaranan nih. Wang, Nggih. awakmu sang bobot. Sampun. Wis sameten. Sampun satu kali. Sing gede apa? Nggih lho Pak. Kakak, lah sampean meten tau nganggo legging ora? Aku terus bayangno. Piye? Ya Allah wetenge gede sirahe cilik. Ayo api. Kalau anak gandul sama Mas Gandul. Sampeyan milih ndi, Mbak? Dalam Sampeyan milih ndi? aku di antara kalian berdua tuh. Nggih to. Insya Allah nek sampean milih aku apa panyuwunmu bakal tak udani kowe. Udanane. Ya kuwi tak turuti. Lah sampean piye? Lah aku cuma apa piye? Sik to, kowe iki lho sombong mangan sing nurut para tuamu. Ning ngono ini Ape udangan. aku ki mantu sing paling bekti tak kandhani. Aku koyo ngene iki yo golekno wong tuaku. Lah kok iso bekti piye? Wong tuaku biyen sugih nyuwun sewu mboten kok sombong. Ya. Lemah lahan pekarangan mawon sak hektar, Pak. Wah, yo. Aku angger
karipan nyantuk niki maroto mesti nyapu dhewe, resik-resik dhewe. Gandeng aku mantu yang berbakti kepada wong tuwa. Mesakne karo Mesakne. Alhamdulillah sing separuh wis tak dol, Pak. Iki ben luwe Abdal iki digandene siji-siji. Oh, masalah. Indri cuman Indri. Oh, tak kembar. Kakak beradik, Mas. Nggih. Ardi Adiwang karo Indri. Lah kok jenenge beda? Yo jenenge kakak beradik kaya Kakak beradik paling ora ki nek mirip-mirip Parno ya karo Parni nek lanang wedok. Ngono, Parmo ya karo Sarmo kan padha. Mosok Iwan karo Indri jauh no. padha karo ini kok. I karo Iwang Indri. Oh ini. Lah tanggamu ke sapa ke? Endi? Sing dulur kembar ke Nini karo Nunu ke piye? Kowe kok iso eling ya karo tanggamu. Ayo saiki gandengamu karo Iwang. Kula tak milih sing niki mawon, Mas. Yo ben pilihane kok Aku seneng sing guyang-guyu iki lho, Mas. Kenapa sebabnya kok guyang-guyune ketok manis? Sebabnya cantik. Gak iso. Lah sebabnya apa? Mergo dekik pipine. Lho, sapa wong yo wedok sing dekik pipine senyum sithik lho wis istimewa. Kaya bojomu, kae ra iso dikek sak manis-manise ki angel. Banyak apa? Lho dekike rata. Apa kayak tiba kantem cor-coran ra. Wah, ora dekik lho. Wah, ora. Ayo Indri, apa kira Indri? Iki lho, ketoke sehat sing iki, Mas. Kowe ngenyek karo Mbak Iwang. Lho. Sampai dinyek Mbak Iwang, mosok sampe dindo gak sehat. Lho ngapi yo sehat lho, Lho Mas. titikane guyang-guyu, Mbak. Soale dawuh Pak Dokter ki nek wong ki seneng guyu, iku paru-parune marakne sehat. Lah iki malah kentir lho malah. Adile dhewe kok dikene Temburu, temburu. jangan khawatir, nggak apa-apa kamu ditukarkan dengan saya nggak masalah. Istimewa. Serapa ya, Mas, yo. Wes rapopo, Yo. insya Allah aku alhamdulillah dari Pak Eko tumpakane kula saiki wis mobil. Sama numpak mobil saiki ya, Mas. Mobil tak parkir ning lapangan, kangrene tulisane ora nyono, mobil gandul. Oh, iya. Ora usah kuwatir, Dik. Kowe anggere nek ning ratangke aku yo ndek mobil, anggere nek tulisane dijual. Kuwi mobil didol berarti segonmu. Kok sombong sithik? Aku kan bakul. Oh iya. Nggak masalah, nggak apa-apa. Yang penting rekening di bank. Wah, banyak. Banyak ya. Aku tiap tambah tanggapan pasti uang saya titipkan di bank. Iya. BRI ada, BRI ada. BNI ada, mulai sim pedes. Wes pokoknya semua tabungan itu Pedes kok sing pedes. Kok sambel. Pedes. pokoknya semua BRI, BNI Full ada. semua ya. Full. Waduh. Jaluk apa tarinan, Dul? Nyuwun apa tak turuti mau jalan-jalan Mau jalan-jalan. kemana? Jangan di lokal, interlokal. Internasional ya, Mas. Yang Ya. penting jangan di Iran dan Israel. Apa? Ada bom-boman. Turun ya pokoknya. Kowe nek omah ya, Dik, kowe kulin mabuk kendaraan. Iya. Bawa dhewe tuku lontong Betul peteng. kalau sampean silakan. Halo sampean Cuma bilang milik sampean, Mas. makasih wis rasa gelo. Gak apa-apa. Duwe. Duwe ku ning omah telung sak urung garing. Kuwi duwe popo ngantek telung sak iki lho. Dek saya wujud pari ya. Kok ayu. Dalam kan, Luar Mas. biasa cantikmu, luar biasa perawatan. Nanti saya belikan skincare ya Dik Skincare ya, ya. Mas, ya. Bojo mar mau tukon opo? Fresh care. Pokoke kulino mabukan kae. Sithik rata ya. Kurang jompo. Ora sayang. Kowe aja nes-nes toh, Su. Loh. Diaturake, Mas. Pundutane tuan rumah niki wau Nyidam Sari. Piye ta? Aja nes-nes toh, Su. Aja nesu toh, Su. Loh. Sune siji aja nesu to. Aja nesu toh. Nah. Ngono. Ini tuh masuk. Kalau out iki keluar. Oh iya. Kalau outball, Outban. outball ya apa? Balik bal metu. Oh, nek jenis handball, Kuwi bal kena tangan. dan nek bal mlebu gawang, Gol. tak kira bobol. Bobol. Ayo ya, dirungkrum tembake nganggo Nyidam Sari sak bawane. Niku wau panyuwunan saking nyamuk Tuan rumah langsung Pak Parmin kersake. Turuti. Wis kadung nek puluhan juta. Lah nggih. Ayo sapa sing dhisik gandrung karo bojone? Sing tuwek dhisik, Pak. Oh iya. Ya, aku kata ya. Kakak bisa. Jadi wis tuwek. Wong ayu. Nggih, Kang Mas. Jimat kilang sari suryamu kaya rembulan. Cahyamu kaya widodari.
saka kayangan Salindra Bawana nudun oleh ngarca padha karo aku ya. Dik, Halo. gak apa-apa. Digandrung no. Aja mrengas-mrengas sama Mas. Aku mbok kongkon piye. Ya sing alang ya sing rayu ngono lho rekae. Ari kare ngono lho nek romantis, Kae romantis. rayu. Iki lho gandengan tangan wani apa ora? Aku trauma, Mas. Napa? Tahu tak rayu ape tambung malah aku semaput. Kok iso? Tapi urung nganti nemplek kene angop. Apa wong ayu kaya wangi to? Malah padha ae. Ayo. Gandrungi. Santai ya, Dik ya. Iya. Do wong ayu pepucane ati Sarane mena. Terus aku takoke, kaya ngene wong nandangas mara awakmu sehat ta, Dik? Sehat, alhamdulillah. Kok ngene? Nah, keringgingan nek. Iya, Dik Iwan, Rekae yo gringingan Oke kan banget. Mas, pripun? kita jalan-jalan yuk. Jalan-jalan kemana? Nanti mampir ke restoran ya. Restoran kemana? Terserah kamu mau pilih yang Ini mana. restoran kleru. Apa? Resehan. Kita ke restoran ya. Iya. Kamu ingin makan apa? Aku pengen makan spaghetti Terus sama Spaghetti. hamburger. hamburger, spaghetti. Apa hadap? Berarti panas dok iki kire. Yo dok iki kire Di panas. panganmu. Ini ki gandrung nawani mangan. Lah kowe wong kene apa iso nawani? Salah dhewe kok nek renek yo kowe tak pangan dhewe. Lah apa aku pengalaman. Ya Bu. mah. Lah mangan apa? Mangan apa? Ya mangan apa sirmu? Lah aku manut awakmu wae. Ya aku ya sir mangan sing enak. Apa tuku sithik awet? Apa? Uyah. Masa bojone mbok makan. Lah kok kan yang penting kan awet. Ya. Apa ta waku dhewe Gandrung kok medeni wong. Lah apa to awakku dhewe landase nang ndi? Wis awak kucur. yo kata-katane iki ngono. Lah nek kowe coba piye? Apa to awakku dhewe sandase? Kaya tutupne no, tutupne. Ya. Do dewa. Jangan aku. Jangan. Ora romantis blas kok jan iki kok. Sabar to, sabar to. Ayo delok tanggane. Iya. Yo ora apa-apa jenenge kono yo melok dadi nganten anyar. Jajal adine piye awak gandengan jak mlaku be. Sawata aku. Dek Indri, Kok kaya wong rasa ngising. Hai. Kowe Rugo ya, Pak. masa wong arep wis grugo-grugo. asli. Saya kok mambu teko kene. Cara keceret ki Mas. Rasaku yo ora. Padha mbok pitah, aku ki pacarmu lho. Rekae aku ki pacarmu. Mosok bener. Iki keterangan senggaan anyar. Iki sastra krama inggil sak ndure sithik. Apa jenenge? Baceret. Iya. Iya. Welas sono mring mami. Ditari. Lamun kowe dadi garwaku bojoku kowe ngono apa cae? Emah padha lanange yo. Muni ngono karo kowe. Iki diwarahi Ya, cekani. Darah kondo. Lamun sliramu dadi garwaku, sliramu ngersake apa wong? ala wong kere iki lar nawani rek kaya apa duwe. Wis tonggo tak usahakno. Aku pengen mobil
HRV. Nek kita to aja nek kok. Ya karena lemah. Oh, Terus sawah ya. Ya, mergo awakmu ki nek ora tak tumpakne mobil ki ya repot. Umpama tak tumpakne sepeda motor Beat mesti bokong yo metu kok bedel. Kok tak tumbasne raketan cilik-cilikan ya. Hermi gede kok cilik-cilikan. Ayo larang kok Nyicil kok gambare sik ya. iya. Kok tak fotokno nek enek kratan. Masa iki anake Naruto. Napa? Bekencong bapak-bapak. Ayo. Apa to? Apa umpama? Kok tangga apa to? Umpama nira nakoda Tanpa panu. Tahu, nyeri kali lho. Lah nakodane resikan lho, Pak. Tanpa prau sasakara jolo Nidam sari ngono kuwi aksime mlaku. Oh iki lho. Kalau dia omong ngajak toprakan gitu. Karepku yo spontan ngono ben iki lho aja. Lah kalau ngomong ya malah diweno nyoh. Bangsa kowe. Dijang garing. Aku lo wani gandeng jajal pengen gandeng. Ngene, kaya apa Jak mlaku. Kaya apa? Lah kok kaya karo bae. Lah nek awakmu mlaku Yo jajal. aku yo pantes karo bae. Bang, untuk duduk datang batang kuda Salah ya aku ora mbok api iki. Dijang garing. Ya Nduk ya. Ini wongnya halus kok. Aja ndek bojo halus sih mari cepet lara. Loh, wong halus ki malah penak no. Keladeni sarwa halus. Lah tapi nek masak ra mateng-mateng mati kelaparan lho. Kok iso yo? Lah saking haluse ya, Pak. Sik yo Mas, aku ape ngumbah beras. Sik yo Mas, tak lebokne Magico. Ape ngedukno lho setengah jam dhewe saking haluse. Lho tapi nek awak kesel kan wong halus penak. Kene Mas tak pijeti sirahe ngelu ya didemek plek. Oh, gedhe ngelu pegel didemek plek. Sikile didemek plek. Lah nek wong kasar. Oh, kowe kesel bating bek dioklek-oklek gak remuk kowe. Iya. Lah iya. Ijol Mas. Kak, wis kadung kok. Iya wis. Kuwi wis kadung terpaku ning siji ora relun dua. Lah iya ngono kira. Sampai kancane dhewe masa ijolan nek ra oleh. Ora oleh lah. Iya salah. Ya. Kowe kok ndak kenes koyo kuwi to, Mang? Ora sing Lah. Lho pancen wong halus, Pak. Pancen wong halus. Halus, boro-boro. Lembut. Ya. Bangun, ya Indri sama Iwan. Ayo aku sakit saja, pengen meri jurang. Mas, Soko Pak Haji Basir Indah Jaya Paving. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Eko nggih mugi-mugi tansah pinayungan rahmating Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Nggih, sugeng makarya. Nggih, matur sembah nuwun Pak Haji Basir. Mer Dalan. Ya dolanan apa kok sama slendiki keri tau. gandeng karo Mas Gandus Mas Gandul. Ada toko Mdurai. Iya. Dajal situ apa buat suasana ini gembira.
Nah, ini perdana ya Mas Perdana. ya? Kita ketemu ya, kenalan dulu no Mas. Oke, aku lihat bodine ini semlohe. Kok iso semlohe? Semok menarik dan aduhai. Aku nek ndelok bodine ngene iki Kaya apa? bodine pembarong. Kok so bareng tuh? Ngeleng. Ah, sopane Ponorogo kok terus kok pembarong iki lho. Iso. Saya gandul. Iya. Gandul tok lho nggih. Gandul apa nih sing gandul Mas? Kamu ditambahi gandul loro, mu tak gandul-gandul. Gandul tok. Gandul. Kula gandes, Iya, Mbak. enggih. Gandes niku ganteng tur pantes. Oh. Gandul ki enten artine. Apa Mas? Gan niku juragan, dul niku gundul. Juragan gundul. Senengane entre kali. Sing gundul apa nih Mas? Engko tak sepilo. Sepil. Lah kok ngoyahi lo takok apa? Ya sampean yo ditepungnya no nama saya. Namanya siapa, Dek? Nama saya Mary. Ngapa lambemu ngono kowe? Aku nerokne karo aku nerokne. Mary Mas. Oh, mana? Iya. Rumahnya mana, Mbak? Rumahnya mana? Rumah saya Tulungagung. Oh, Sherlock aku. Iki kulino ngombe susu kae lho, Mas. Apa? Komilek krokodil korget. Susu impor ke luar negeri. Ya ora ya lokal wae. Tapi tulisannya kok Inggris. Kau ki sapi, milki susu, krokodil boyo forget ki lali. Terus? Jadi ki ngombe susu sapi boyo lali. Ngene omongane rada ngene iki. Mau. Tolong aku. Iki tembangane ya apik, jogetane ya apik. Niki. Mas. Wah. Aku pengen jajal Mary nganggo gagrag Tulungagung jaranan tembange pundutane Mbak Winarsih. Sambil opyo. Siap. Ya gelo Mat. Gelo Mat. Oke. Sik dijajal dhisik no. Aku pengen jajal dirimu. Ya. Jajal napa nih lho, Mas? Iya, Suarane. Suarane. Hmm. Kowe bapak nih, Mas? Tukang mecot. Wah, anu. Aku kok kegambui ta, Mas? Oh. Aku kok sing bakal nyumet kembang api ya. Wah. Bapaknya mesti tak disuruh. Ayo jar sepeda gelo. Ya. Ning ngendi ganggu Lumayan apa ora? Lincah, Pak, lincah. Lho nganti coplok kabeh. kegedean susu lho, Mas. Iya. Mbak muni aku kecelian klambi. Ora aku jujur. Kegedean iki. Arep e. Ya ora apa-apa lho kuwi termasuk kanggo kesehatan. Arep lambine ngono lho. Gak apa-apa kuwi ya penting. Pak sehat 5 sempurna ditambah susu. Susu yang paling baik adalah susu ASI. Air susu ibu. Tur mergo sehat mergo dilindungi BH. Apa kuwi? Ben gak hoyak. Kutu badan hukum to. Aku rabeanan lho Mas tapi iki. Kembenan maksudnya iki kembenan. Iki kowe ngerti sebabnya apa kok Mbak Mary kaya ngene? Mergo senggahan anyar. Klerono JB. CP nyapa? Senggah iso enek sogrok keri-keri lho iso dadi hoyak kabeh. Iki sing lagi viral. Oh, sing viral kuwi. Bar iki kok hosa-hosa sek tur. Oke. Dadi Dados ki Mas, gelo ya iki pundutan saka kanca-kanca bola streaming. Ya, monggo dados ki. Ya.
Ramane kurang sigra, Mas. Meri kurang keringetan lek ngene. Neng lo. Kurang bing. Bawa to Mak. Foto di. Terus Iya. Ya apa to? Aku iso wedi yo. Ayo, datang Mas, sigrake. Yo. Yo. Kayak Hey. ini lah. Sareh, Mas. Pon. Sampeyan ngapa kok dodok bareng? Jagane kebayake nek ucul. Ngamati, Pak, ngamati. Oh, rumah saya. Tapi menika nggih sendratari hebat to Mas Gandes menika. Masa to? Oh, nggih. Sampeyan joget apa lek sendiri? Niki kan wonten Ponorogo. Nggih. Dadi bocah ganong hebat ontran-ontran blok. Para rokok niku lak reok enten pembarong, enten warokan, terus kelana swandono, datilan, nah kula bagian nonton. Ganong kok nonton. Dekat ganong masak. Lho, sabar-sabar. Ayo ndoro. Apa butone lek seni budaya Ponorogo iki nganti teko sak Indonesia bahkan luar negeri. Luar biasa. Aku UNESCO lho, Pak. Iya. Dan kita patut bangga matur sembah nuwun pun nganti kula kalian dulur lanang dan tidak akan mengecewakan mergo niki nggih saged tari ganong. Ganong ora? Ya. Kowe rasa Tepuk tangan Bapak Ibu. Bocah ganong ontran-ontrane blora. biasanya kita kayak tanda murah kayak orang usah wajah wis memper karena terus sampai pedok-pedok nih Jalo bengesan kasih semangatnya tepuk tangan lah ontran-ontran blora selatan lah kok iso tangkem mau kono nang lho ben kaya ganongan. oh ganongan sing merenges oh ya oke boleh ayo Ro bengesan yo tahu kapan yo tepuk tangan terus kok tepuk tangan ben meriah ben semangat Pak dulur lanang salah dengan tekan semangat ayo
wah. Ini. Tadi. Bapak aku kan bapak. Ini mari ini udune kete dhewe. Ya. Tak kono dhisik to, Le. Aku kesurupan. Iki wis wengi ngawur. Nek kono mikir-mikir jakno. Iki wis wengi kok iso kesurupan. Jaluk apa? Iki kira-kira. Jaluk apa? Ya. Mari ya. Des, wis Des. Jam yaene lagune Jakeh. Des, Isih to, Sik. Tak kono sapa isih betul gandes ya, Pak? Enggak, ayo. Niki sinten nggih? Aku Superman. Mana jane kok Superman panganan to. Sampeyan saking pundi, Mbak? Aku saka Tuban. Oh, Aduh, tebe, Pak. Sapa sing ngakon bocah iki joget? Waduh, pamunten niki ngingeti mergi niki pentase teng Ponorogo Kota Reog, Pak. Pamunten dadine gandes iki gadah kabisan bekesan ganongan dadine iki diketoke mboten kok sombong, tapi budaya menika saged menyeluruh, Mbak. Dan yang anu dalange sapa? Pak Eko. Jaluk parem. Aku kan melok, Pak. Kula Mbak. mau ngakon lho. Sampai aja mlirik-mlirik matane. Aku ngerti. Ya. Oh Eko. Pak Eko. Iki jakar. Jangan. Kowe kok jakar iki apa piye? Sing setok iki Mbak. Baik. Oh, yo melilit gak kelapa. Yo Mbah, sebentar. Yo Mbah. Pripun, Mbak? Sing nanggap sapa kok? Pak Parmin. Parmen kandhani. Piye? Jaluk parem. Nek pengen lek duwe gawe selamat kok nyawisi kembang wangi loro, kembang telon 7, kembang kantil 10. Kah men, Mbah. Bengi iki kudu ana. Terus sik to, Mbah. Iso. Iso niki yo enek bakul sing bagian kembang niku to, Mbah. Iso golekne apa ora? Ndak iso. Lho gak iso no, Mbah. Nek ora iso Parmen kandhani aku kon gawani dhuwit tak tukokno. Ini lek ngene telat Langsung mari. itu iya. Modele ngono. Aduh, aku sumpah wedi lho. Kene lho di tengah bae kok. Kalau kembang kantil, kembang telon iki kaya medeni lho. Jeneng wedi ya? Oh, Aku sing ngomong ya wedi ya. ayo senane gawe Niku wau ngapunten mbok menawi wonten kirang langkungipun mak kaya tiru-tiru kok. Pun luar biasa matur sembah nuwun Pak Eko. Terus iki tembangane. Ngaten, monggo Dari ndelek. Aprilia sama Urirana. Yo. Yo.